Iki enake nandur apa maneh ya geng ya, kaspe wis ono, gedang ono, terus apa iku jenenge kates, lombok ya wis ono. Nandur apa maneh ya, aku nandur azolla, bibit azolla iku wis ping pindho rek, ku gagal mbo lapo yo, mbo tanggone panas, mbo kurang ya apa aku dhewe ya gak ero, tapi rasaku ya aku wis bener langkah-langkah iku ya wis bener, tapi ya mati moro-moro bosok ngono. Nah iki ape coba maneh didelekene jange ya wis, muga-muga ae iso dadi bibite jange iki wis akeh wis nang